Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi wiwit waktu fajar kita ngawiti puasa ngeker ngelak luwe dumugi maghrib teko muji syukur bungah nalika buka puasa kapindone bungah pinanggih zat kang kuwasa dipun sunataken enggal-enggal buka nalika tumeka wektune jolali ndonga dikawiti kanthi dedaharan kurma nalika ra ana ngunjuk pethak kang utama mambulisane wong kang padha puasa lewih wangi tinimbang misi ngalam dunyo mungguwe Gusti Allah zat kang moho kuwasa dosa kang wis liwat bakal di ngapuro Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi.